lintang medhap desunya tengah wengi lumrang gandaning puspita weruhing mangsa madya linaras jatining kandha kudu kedhe kaya kedheping kenya kang tinali krama ron-ron panjrah ana ing siti getaning pramana ngangkat padaning musik ngena marang tengahing gara-gara nalika semono kumpule Kyai Semar Badranaya kelawan ingkang putra sinawang saking Mandrawa kaya dene ngimpi nang Waciratri. pasarean
wonten dawuh sabda pangandika Kyai. Wonten dawuh sabda pangandika Kyai. Lah anapa Kyai ne? Kaya banene jeluk-jeluk. Dina wektu iki aku kelawan kowe amung gelar pasugataning ya kuwi kabudayaning Jawa. Aku kelawan kowe lagi ngadepi kahanan sing ora ngepenaki ning penggalih. Anane wabah-wabah penyakit sing padha timbul lan muncul ana ing Ngarcapada ana ing jagat iki. Gawe penlangsane aku kelawan kowe. Prasasa tekane kaya dene ngimpi. Tekane ora dinyono-nyono ngerti-ngerti wis ana. Ing mongko ilange penyakit sing lagi nandhang ana ing alam donya kuwi angel tambane. Mula tole nala garing Petruk lan kowe Sibawor wonten dawuh Kyai. Wonten dawuh Kyai kepriwe mak? Kudu manut karo anjuraning pemerintah, kudu sing ati-ati. Siji seneng ora resik, ping pindhone seneng nganggo masker. Kaping telune aja seneng kumpul-kumpul sing ora ana pigunane. Nggih Kyai, ya mesti kowe mah. Wis dadi tekad dinyo. Ya dadi tekad. Ya Kang. Iya. Najan ta anane wabah marana dadi pedepek. Marana dadi odepek. Odepek kuwi apa Kang? Odepek kuwi ora duwe penghasilan. ODP kuwi dudu ora duwe penghasilan. ODP kuwi orang dalam pengawasan. Weh, anjurane pemerintah. Lah ngono anggar PDP apa Kang? Anggar PDP kuwi caranya pada puyeng. Udu pada puyeng. PDP kuwi pasien dalam pengawasan. Oh, iya. Terus ana tembungan istilah maning kayak pandemi apa? Pandemik matamu. Wong ora ngerti ben ngomong. Ada cok melu ngomong ora ngerti rembugane. Mereka dadi kisruh. Kisruh sakabehane ya Kang. Iya. Kisruh kabeh ngerti apa-apa ora melu ngomong. Genah be ora. Mangga kano dina waktu kiye tanggapan-tanggapannya lagi langka yo Kang. Nah ora anak kok. Mula sing sabar lan tawakal. Ana piwelengi jaman guna pepunden sing wis disitianake dhewek. Sawise ana taun kembar mesti mengko-mengkone anak larangan sing bakal tumeka ana ing antara aku kelawan kowe. Welinge mung sing ati-ati wong dadi wong Jawa. Aku kelawan kowe kudu sregep manembah maring ngarsane Hyang Kang Kuwasa. Ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mula ayo aku kelawan kowe ngebun-ngebun pawartos, ngebun-bun wektu, ngebun-ngebun kabar sing ana. Ayo padha sowan ngarsane Ndara Arjuna. Mesine kae Ndara Arjuna ya kepengin ngerti pawartane. Ayo to padha sowan. Mujudna ngabektene aku kelawan kowe kelawan Bendara. Manut karo anjuraning pemerintah wis dadi wajibe ning dolan ngebun-bun pawarta ketemu karo Ndara Arjuna kuwi wis dadi wajibe. Aku kuwula cilik dole.
Nggih ramane. Aja kelayatan mbok ngasih kepancal wektu sing ora kepenak. Atiku wis ngrungsak, Mbak. Pengen soal ngarsane Dul Janaka. Mula kang saka kuwi, nolo garing lan metruk lan kowe si bawur. Ayo to, aku didherekake soal ngarsane Dul Janaka. Monggo monggo derekaken monggo. ngaturaken sembah sugeng kula ngabiyantara Gus. Iya tak tampa Kakang Badranaya. Pujastuti Kotampanono ya Kakang Badrana. Nggih saged anggen kula nampi. Kula pun diwonten kuncung kula lentak wonten ing Pramoda muga dadosaken jimat ingkang adi kula pun Semar. Ya muga-muga Kakang ngaturaken sembah sugeng kula Kanjeng Dara Arjuna. Nala garing tak tampa. Pujastuti Kotampanono ya nggih kang anggen kula nampi. Ngaturaken sembah sugeng kula Kanjeng Dara ingkang adi kula pun Petruk. Iya Petruk tak tampa.
Pujastuti Kutamanono Yudra. Nggih, saged anggen kula nampi. Kula pundi wonten punceking Arema rumetah wonten ing Pranodya mugi dadosaken jimat. Anu ngaturaken sembah sungkem kula kunjung dalan Janaka. Ya warta tampa ralya donga pangestu Kutaman nggih. Saged anggen kula nampi kula pundi mugi dadosaken kawin. Saged kula pundi mugi dadosaken kawin. Mugi dadosaken kawin karya jenengan. Kawin jenengan. Terus kawin lho, kawin. Ono. Yang ketinggal budi maning ono. Lagi mangsan-mangsan Covid kemalan yang tinggal. Nah lagi mangsan kayak gini nih kalau dia bilang londogan. Ya londogan kon bensinnya iri tuh jar. Malah nong tengah jalan. Yang jenenge wabah anu apa jenenge efek sekang Covid lah Covid. Covid-19 Kang. Lah kowe sing kaya ngomong mikir ontong. Nes nonton motor. Lagi kanggone ora bayaran nonton motor. Aus. Gus, ndara kula Janaka apa Kakang Badranaya. Sowan kula ngabiyantara namung ngaturaken sungkem lan ngebun-ngebun pawartos. Awit nalika kala wingi kula niku mentas karawuhan dayoh, karawuhan tamu saking negari Ngastina. Negari Ngastina sing ketaman pagebluk sami kalih negari Ngamarta. Pagebluk ingkang nami wabah corona kalian Covid-19 lah niku. Piyantun-piyantun saking negari Ngastina madosi kuda dipadosi. Kula jeng diboyong wonten negari Ngastina badhe ken dados tumbal. Nyarani Sing anu alon bae. Ora dimaksud kaya iki. nyarati supados wabah niku saged ical saking alam dunya. Ing mangka kula pribadi kula piyambak mboten ngertos syaraté napa. Lanjur terusane kepiye Kakang Badranaya? Batuting rembug Pendhita Durna guru sampean ngedalaken murid enggal. Waune nggih para Sata Kurawa ingkang sami ngroyok anak-anak kula. Lajeng sasampune niku Pendhita Durna sesembahan panjenengan ngedalaken murid ingkang nami Prabu Kala Corona Tirose. Madosi kula-kula jadi boyong wonten Ngastina ning kula mboten kersa, kula mboten mboten kurang. Kula ngerti aten-atene tiyang Ngastina niku biasane ceroboh, mboten resikan. Kula wedi mbok malah ketularan corona kula. Dadi kula mboten ajeng teng pundi-pundi kula lockdown awake dhewe. Lanjur ngarepe Kakang Badranaya Nikah. Murid Pendhita Durna Prabu Kala Corona sing mriki madosi kula ajeng dipun perpasa ajeng dipun larang wonten mrika. Kersa mboten kersa kula kudah mrika kados pundi, Ndara? kula sadadi penggalihmu Kakang Badranaya. Putane tak pilih aku tak temoni.
karo-karoku supaya goleki sing jenenge Semar Badranaya. Ana Badranaya malah ana bocah bagus sing jenenge Semar Badranaya. Ana Badranaya malah ana bocah bagus. Aku jenenganmu sapa bocah bagus lekah-lekah marapanku. Takon sapa kang dadi aranmu edan. Ditakoni dorong semaur malam balik takon yo terima ngalah aku. Ditembungake aku sing jenenge Patih Covid-19. Sing yo ora lutra aranku. Ayo ngaku jenenganmu sapa? Satrio Manekapan nuwun jenenganku. Raden Arjuna. Iya Raden Janaka. Dalah jenengane pirang-pirang Raden tak jalukane banget aja ngalang-alang lakuku. Aku sing lagi golek buronku jenenge Ki Badranaya. Yen wis ketemu Kaki Badranaya arep mbok kapakno. Kaki Badranaya arep tak serimpung sikile tak bondo tangane. Tak gawa ning kraton negara Ngastina. Ning negara Ngastina bakal tak pundhe, tak sembah. Badranaya bakal tak dadekake jimat urip ning negara Ngastina. Nanging Arjuna ora nrimake yen kowe bakal mboyong Kyai Badranaya. Loh. Apane Badranaya? Aku dudu sanak dudu kadang ning yen mati Kaki Badranaya aku melu kelangan Edian Barat. Yen ngono ngemping loro gencak marang pati manca kaken rembug kaken catur gelem ora gelem kudu minggat saka ngarepanku. Aja ngalang-alangi lakune pati kaya Lutrayeta kowe. Ngalang-alangi lakune pati kaya tipak serampet pecah ya semua. Jebulane Sekti Mandraguna kangge Semar. Putrane Sekti Mandraguna. Iya kangge Semar. Aku
ora kuat nadai kaidane kuwi Denowo. Lajeng kersanipun Ndara Janaka kados pundi? Ayo golek Sraya matur kelawan Kamas Werkudara ben ngadepi butuh. Menawi mengaten monggo kula mengaten monggo. Katiwasan Kamas Werkudara sekawit kula sarawuhan kaki Badranaya. Kaki Badranaya dipun bujung dening para Dunawa ingkang badhe mrewasa dhateng Kakang Badranaya supados manggen wonten ing negari Ngastina nanging Kakang Badranaya boten kersa. Satemah para Denawa damel risak wonten ing Karang Kadempel Kamas Werkudara Kamas kali trajake dhewe. Dino iki Semar kudu melu keboyong ning negara Ngastina. Ucar kek sikit.
dapuramu. Wong lilo ora lilo. Ke Semar Badralaya bakal tak boyong ning negara Ngastina. Jalke sikil. Sampun saged sirup sampun saged ical saking alam donya. Radyabala nika saking muride Pendhita Durna saged sumingkir saking papan mriki. Matur sewu agunging panuwun. Mugi-mugi kula lan panjenengan saged kalih saking sambe kala nggih Gus. Ya kangge Semar donga dinunga kangge Semar.